Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak seratanipun Sri Adi Harjono kanthi irah-irahan Aja Tiru. Kados pundi lampahipun cariyos, sugeng midhangetaken. Jeneng wong omah-omah kuwi dikarepake apa ora kang lumrah mesti anak-anak nyambung sejarah urip nglestarekake susur galur. Kamangka ing mengkone lamun wong wadon kelakon gembol wiji aji saka sing lanang adakane banjur nyidam utawa ngidam saya-saya tumrap wong wadon kang meteng sepisanan. Cerita wong wadon nyidam iku werna-werna, ana sing kepengin mangan kecut-kecutan utawa mangsakan iki kang yen ora keturutan jari anake bakal ngiler, nanging ana uga sing anggone ngidam ora lumrah. Contone ing cerita India kuno nyidame Prameswari Kosala ingkang garwa Raja Dikiti. Lho, nyidam teka kepengin unjuk banyu arangan, banyu kanggo ngumbah pedang lan kepengin pirsa bergadaning prajurit kang sagelar sapapan arep mangsa perang. Kamangka ing wektu semono Praja Kosala karuban mungsuh dening panggebeke Raja Brahmadata saka Benares. Jebul putra kang miyos saka Prameswari kasebut Pangeran Digavu ing besuke dadi paraga pendamai antarane Praja Benares lan Praja Kosala sing mau-maune minangka satru bebuyutan. Cerita nyidam ora lumrah mangkono kuwi uga dialami dening Brayate Widayat. Udakara 3 sasi saka anggone ningkahan Warsiki sing undang-undange Kiki alok yen orang garap sari. Widayat senenge ngayang batin, bojo sing ditresnani lekasan meteng. Mula oleh ngreksa Warsiki prasasat kaya ngreksa nyawane dhewe. Pendak kala mangsa mesti diajak priksa menyang dokter kandungan. Semono uga apa pangidame Warsiki mesti dipinangkani. Kacarita ndungkap kandhutane Warsiki arep dipitoni, dheweke nyidam kepengin weruh Widayat ngelus-elus gunung kembare Evi Kumala tangga sebelahe. Evi Kumala kuwi penyanyi dangdut kondang, payudarane dipasang silikon dadi katon gemuh nyengkir gading ndemenake. Saka panggraitane Widayat dheweke arep dijebak sing wadon kang tundhone bakal dadi winih cecongkrahan. Mula saka kuwi Widayat mekengkeng ora arep nuruti karepe Warsiki sing sarwa-saru siku. Sumungguwa kelakon Widayat tentu dinakwa nindakake pelecehan, wah malah nantang perkara. Ewa semono Warsiki tetep meksa-meksa sing lanang, jare yen Widayat ora gelem nuruti pangidame Warsiki arep ngendhat. Kuwatir lamun anake lair cacat jalaran panyidame ora keturutan. Wih, gawat kliwat-liwat.
temane Widayat terus kiyangkapan goleki Komar kanca mukelet kang asring diajak curhat ing babagan apa wae. Komar iku guru honorer. Mati aku mas, sambat sebute Widayat sajak semplah. Bojoku malah ngejak rusak-rusakan. Rusak-rusakan piye? Wong lagi mbobot teko aneh-aneh. Tumanggape Komar kelawan sareh. Sing mesti bayi kang ning kandhutane bojomu kuwi ra kudu digegolang, digolewentah apik-apik. Pendidikan prenatal ora kok diulang wuruk rusak-rusakan ngono kuwi. Walah, Kiki iku ngidam ora lumrah mas. Babar pisan ora becik yen dituruti. Ngidam aneh-aneh ngono kuwi wis lumrah. Bojoku ya tau ngalami. Sumambunge Komar. Mosok nyidam kok ngajak mangan bareng nang WC. Kloset didadekake meja, terus oleh mangan lesian nang jubin WC. Lah nek mung ngono iku isih bisa ditolerir mas. Bareng nyidam kok aku dikon ngelus-ngelus gunung kembari Mbak Evi Kumala kuwi rak jenenge nyerempet-nyerempet bebaya to. Walah, gejek to tibake. Ngono kok mentoyong oleh kumelu mikir. Ujare Komar tung-tung gelo. Iki serius mas? Tandese Widayat. Nek aku ora gelem nglaksanani panyidame Kiki, dhek arep ngendat. Coba upama sampean dadi aku, piye? Sakeplasan Komar jegrek nalare putek. Suprandene lecet delok banjur aweh pamrayoga supaya Widayat nuruti wae pangidame sing wadon. Munggo carane dimen ora diarani pelecehan, becike ya kudu ditembung api-apian. Kanthi pawadan minangkani panyidame Warsiki sing lagi meteng. Dasar panimbange Evi Kumala kuwi penyanyi dangdut. Gunung Kembari tentu wis kulino diobok-obok wong yen dong padha nyawer ngono kae. Panemu kasebut satemene ya wis dianggo, nanging Widayat sumelang yen Warsiki rumangsa mung kanggo kedhok oleh ugal-ugalan tranyakan marang wanita kang luwih semlohe ketimbang dheweke. Jer sing jeneng biduan Evi Kumala kuwi wis ayu, kulite mrusuh tur dedege blenga-blenga, mundak nyulek geni putarepan kang bakal murup ngalat-alat ing salawase. Sabajute sarene Komar mono wong kang sugih ide, pepuntone Widayat banjur dibisiki. Widayat dadakan mesem lega, ing batin ngentro-entro apa jari jurus pamungkas sing digagas kanca mukalete kasebut. Ing dina Minggu esuk candhake Komar wis standby ning omahe Widayat sengaja ngulat-ulati Evi Kumala. Kanggo kuwi Komar lan Widayat padha lungguhan ing bangku dawa ngisor wit pelem wetan omah. Ora wedara suwe Warsiki nusul karo nggawa nyamikan sukun godhog sing isih kebul-kebul. Dilala wektu kuwi Evi Kumala nuntun motor lanange Yamaha Bison digawa metu. Gajeke butuh manasi mesin, wong motor kasebut arang-arang dienggo. Kerep-kerepe Evi Kumala numpaki sekupine. Wah, Evi Kumala iku yen numpak Bison katon oleh anggun, parandene yen numpak sekupi katon oleh feminim. Di Evi, mbok kala-kala kene jagong karo tangga ben katon sumeket ngono lho, Dik. Komar aruh-aruh sinambi ngadeg. Evi Kumala tumoleh mlengeh. Bubar kuwi kaya kena gendam, banjur kledreng-kledreng marani Komar sak kukupan melu janduman. Lugune ya rada-rada kikuk, nanging saking pintere Komar ngonggrong atine, wekasane Evi Kumala malih ajer cuwer pasmone. Bejane sing bakal duwe Mbak Evi
wis dicepaki bisen sok kari nyemplung ngono wae. Widayat omong guyon parikena. Kok ora ndang kromo kuwi ngenteni apa? Wong kanca-kanca sabarekanmu wis nggepyo anake. Hara di Evi rak disalib iki to. Wis arep dipitoni lho. Komar ngimbuhi gojlok. Evi Kumala mung klencam-klencem saja orang rewes omongane Widayat lan Komar. Dheweke pilalah njupuk sukun godhog terus nyomak nyamuk dirahapi. Istingara sengaja nyirep omongan kang gepok marang statuse. Jer Evi Kumala kaya-kaya seneng urip jomblo bebas. Bareng wis mangkono Evi Kumala terus omong dhewe, wah perolan mempur tenan juga niki, gek gurih pisan rasane. Sauntara iku Widayat katon klunuh-klunuh mlaku memburi. Ora gantalan wektu wis bali maneh karo nggawa aqua gelas papat sak sedotane. Kabender Evi Kumala kasreten oleh mangan sukun godhog. Mula dheweke agahan nyaut aqua. Kocap bareng Evi Kumala lagi ngematake nyedot aqua, dumadakan Widayat jumput cengkir gading sakarone kang sajak nantang. Jer Evi Kumala mung nganggo kaos kang perangan dada dhuwur model blewehan tengah. Sepurane Mbak Evi, gilo ana uler yak-yakane ning anumu. Aloke Widayat karo ngatung-ngatungake uler diwut-diwut marang Evi Kumala. Uler kuwi sak temene saka sak celanane Widayat dhewe kang wis dicepakake dik mau-mau. Karuan wae Evi Kumala gidro kamigelan entrik-entrikan polahe. Raine brabak abang sambat-sambat ngarwara. Ki alergi karo uler aku. Mengko piye nek raiku katut piduren sesuk aku arep manggung, Cek. Tenang Dek Evi, wulu uler kuwi isih ana sing kari ning susumu. Kono ndang diusapi. Pangari-ariye Komar. Aku gila Mas, tolong sampean usapke. Wit, wong kuwi sing wani uler, kono wulu uler sing isih nemplek ning susune Dek Evi nang diresiki. Komar perintah marang Widayat. Rasa ewo pakewo, wong ya asring diobok-obok wong nyawer wae. Karo api-api beka-begoh Widayat tumuli ngusap-usap cengkir gading silikone Evi Kumala. Selagine wonge malah merem-merem. Embuh merem-merem saking gilane, embuh merem-merem mergo risi. Salibare kuwi Evi Kumala terus mujar. Wong nyawer ngobok-ngobok jeren pihane penyanyi dangdut kuwi wis biasa-biasa wae, Mas Mar. Ora beda kaya ledek tayub kae. Ning nek emban ketoprak tanggapan malah ana sing nampa sawiran karo turun panggung njur di barter pilus bangsa panganan. Pitakone Komar. Gak panganan Mas Mar, ning pilus pipi alus tur mulus. Wangsulane Evi Kumala banjur drantal mulih. Sapungkure Evi Kumala warsiki selak ora sronto gagian ngruget Widayat. Sedenge Komar dikebat marani motore nguripi mesin terus bablas lunga. Ing batin ngudarasa kernae sing ora genahe karo elek-elek. Aja ditiru. Codel.